Sabungono terus sabungono wis wis tutulung ganteng nih. Wis wajine tansah dielingi, wis wajine tansah tutindakake, adat wis kumandang wayahe sembahyang, angkate wajib kawuhe pengeran, sholat iku kakake agama, lima waktu kudu tansah dijaga, kanthi istiqomah lan sing mutmainah, luwih sampurna yen berjamaah. Bulan asar, sholat sayang tetap dilakukan, maghrib isya lan jam kepet, ayo kane ditambah sholat sunahi, sesrono iku perintah agama, urip di dunya iku abdi setelah, sebelah tawakal pasrah sing kuwasa, ben supaya iso tunggal swarga. Wis wajine tansah dielingi, wis wajine tansah tutindakake, adat wis kumandang wayahe sembahyang, neteke wajib dawuhe pangeran, sholat mati cakake agama, lima waktu kudu tansah dijaga, kanthi istiqomah lan sing mutmainah, luwih sempurna yen berjamaah. Sebab bulan asar, sholat sayang tetap dilakukan, maghrib isya lan jam kepet, prayogane ditambah sholat sunahi, yo sembrono iku perintah agama, urip ning dunya iku amung setelo, sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa, ben supaya besok munggah swarga. Allahumma